duduk bareng. Anu Mbak Elisa toh nggih. Iya, kamu yang itu ya. Enggak apa salah Lah, satu lupa. yang ada di Bima Sakti itu kan. Apa kuwi? Komet. Angkasa. Kok bisa kamu makhluk sana sampai sini nu? Iya, kamu Kok bisa kamu? Bisa saya kecer. Oh enak mon. Ini bahasanya tuh Indonesia tapi agak keluar pulau. Aku Mas. lu keliling Indonesia, renek sing kadang pecotot kayak gini. Ini kelahiran dari Sulawesi makanya Yo, bahasanya iya, beda. Aku lo berusoho. Rusuh. Rusuh. Ben iso ngomong Jawa. Oh, berarti ada perbedaan kali anu bahasa Indonesia saya ya? Kok gimana apa bedanya yo? Bapak-bapak sedoyo, bagaimana kabarnya? Kados pundi pawartosipun sedoyo? Sami. Engkang wonten ngajeng. Wonten ngajeng. Hei, Kok kaya tahu krungu. aku malah kayak tahu ngerasakne. Engkang wonten ngajeng. Apa salahku? Apa salahku? Sedoyo engkang wonten ngajeng. Wonten ngajeng. Ya ya. Engkang wonten ngajengan. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Saya sing eling Sekali lagi, ya. budaya. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mbok ya sing eling budaya. Sip. Wah, dan ilok. Cek. Nih. Wilujeng dalu mak cange Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mas Dodo. Mas Akbar, good friend, good job. I love you lah. Wah. Apa ki artine? Wis pokoknya aku seneng sampean ngono lho. Iya. Nggih, tegese seneng niku seneng nyambut gawe bareng. Leres. Napa mle ditimbali mriki niku luar biasa. Luar biasa. Suatu kehormatan. Kehormatan. Nggih, nggih to Mas nggih. Nggih. Luar biasa niki. Wau jenengan transit teng pundi wau? Loh, di situ dong. Langsung teng mriku. Nggih no. Ah, kleru amen. Loh, kok kleru ki lho? Ono jerone neh. Loh. Lah iya ning jerone neh, heeh. Enten niku cios niku. Loh, apa kuwi? Jajan tumpuk-tumpuk teng mriku kula. Oh iya no wong kagungan kersa kok mesti jajane akeh. Mula niku kula sing tak incer nggih niku. Jajane melimpah, tumpuk-tumpuk. Nggih, matur sembah nuwun Pak Dik Tandur. Pak Dik Tandur. Istimewa matur nuwun nek dalu niki mboten jenengan timbali kula merongos mboten enten tanggapan niki Pak. Matur nuwun Pak Dik Tandur lemah teles Gusti Allah sing bales. Iya. Pokoke remen nggih Mas nggih. Remen no. Niki jenengan ketinggalan bacutan nggih. Nggih sehari kemarin no. Wah, 3 hari ketinggalan berturut-turut. Besok sama besok. Wah, istimewa tenan. Pokoknya lek kali jenengan niku kula seneng. Kok seneng? Jenengan niku dalang muda, bagus, pinter, tampan, multitalenta. Kok multi talenta? Nyatane kata lho, jenengan nyanyi nggih sae. Ya sithik-sithik. Dalang nggih kepenak. Nggih ta? Wus sing penggemar jenengan kewadah. Terus Kok gong rapi-rapi iki piye? sik to. Suwi ora ketemu pisan kok tembunge nyengak ngabangne kuping.
Lho, mboten nyengak kula ngelingke soalnya donya pun tuwa. Sik to. Kancane entek loro entek telu ndek siji urung ngrasakno. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat pangkat, 5 donya menika diatur kalian Gusti Allah. Leres. Eta? Mula kula namung ngelingke mawon. Iya. Dene kok dereng nggih mboten napa-napa, nek ndan gage nggih mboten napa-napa. Masalahnya umpama gage niku dereng wonten. Nah, Dan prinsip seseorang itu berbeda-beda. Tipake padha lonjong, atine ora golong. leres. Menungso niku duwe prinsip dhewe-dhewe. Leres. Napa to kok Mas Akbar kurangane apa to kok urung rabi ya Leres. ono ya hene. Cocok. Kancane wis do rabi lah Nggih. kok durung rabi dhewe. Kan ingin mengejar karir dulu, melebarkan sayap terlebih dahulu. Enten unan-unan milang-miling kok oleh juwing. Apa kuwi? Tangga kula kok ketok milah-milah akhir kok keblewok tanggane meteng dhisik. Sih. Tangga kula. apa ngundak Nek enak. jenengan niku mboten. Ora mungkin. Nek jenengan gak mungkin. Gak mungkin. Aku nek durung dadi HE apa wani to, Mas? Leres niku sing sae. Adab harus diutamakan nggih napa mboten? Akhlakul karimah. Akhlakul karimah. Selama wanita itu belum menjadi muhrim, Betul. jangan sampai kita mendemek. Betul. Gitu. Prinsipe jenengan sami kalih prinsip kula. Lho awake dhewe nak wong soleh to, Mas? Wong soleh kula kalih bojo kula niku ta'aruf. Ta'aruf Dadi tanpa pacaran. tanpa pacaran wong aku ijab bojo aku nang kene ya. Bojoku tuh ning nguri ngono. Dadi urung petruk. Rong pedhok. Urung petruk ta'aruf kok. Ta'aruf. Kedah dijaga, Mas. Dijaga. Saiki cah nom-noman ki wah bahaya. Apa nek generasi saiki donyane wis saya tuwa. Tuwa Pergaulan semakin bebas. semakin bebas. Ngesuk ya, Nggih. juaman saya tuwek. Nggih. Donya saya Nggih. tuwek. Soki aja to sek bebas nyuwun sewu. Nggih. Soki zaman Itu kasar, pergaulan semakin bebas. Sok iso lho, wong lanang karo wong wedok saliman sing wedok meteng iso lho, Mas. Wah, bisa jadi nggih. Bisa jadi. Kemajuan teknologi. Neng pertanyaan kula siji. Napa? Rabimu kapan? Kok panggah rabi ae. Mboten guyon kok. Tekono kae lho, tekono Kowe kae. omong Mas kok plorak-plorok kaya nyuluh kodhok Mas. Ya tentang apa to? Tentang apa kehidupan? Aku rari kok. Ora ri piye. Ora ngerti sing mau bahas ki lho apa. Lho. Lah kowe gak ngerti karo sapa awake dhewe iki? Karo dalang ngono. Iya karo dalang maksudnya nderekke sinten ngono lho Mas Mas. Akbar. Mas Akbar dalang kondang Sing ijek kono ya muda padha ae. karo. Nendi? Jawabane ruwena-rena. Renorno piye? Ngomong urung payu ngono beres wis. Ya ta? Kok iso teko siji pasti jodoh. Iki malah nyelekit neh Mas iki. Sing kene ya padha. Nyelekit, Mas. Awake dhewe padha soleh, Mas. Nek urung apa-apa awake dhewe aja sampai disentuh. Ya bener Ya ta? bener to Mas. Wah, keliru nak prinsipku. Lho, prinsipmu piye? Wong pegatan gara-gara suwi nikah ora duwe anak ki akeh lho to. Dadi nak iso pertama jajalan ke. Oh, ilmumu sesat kowe iki. Ora ketoke plendu-plendu. Oke. Lanjut. Ngono. Wes ilmumu kaya pitik kowe. Angger ning ndi nelek kowe iki modelmu. Ya aja kaya ngono, Mas. Negara ki enek tatanane. Wis seru. Masyarakat ya enek tatanane. Lah nyapa kok terus wer-wer terus plentus. Ora lan wis kudu wong manusia to, to. Ya to. Manusia kan ya paling gak Kowe nganggo iket to kaya jambu dicangkok. Jane ndas. Biasane nggo blangkon. Biasane nggo blangkon. Malam ini di Pak Tandur nganggo iket. lah karep kula kan di tempat yang Ora. Tinggali Pak Tandur. Ora. Paling gak ya apa sing lain. Akhire tuku anyar. Opo? Lah, iya. Blangkonmu lho keri. Blangkonmu keri. Lambemu. Ora sesuatu yang baru harus kita tampilkan ya Mas. Heeh. Penampilan itu diutamakan. Betul. Soalnya awake dhewe di samping omong sing didol ki awake barang. Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak. Leres mulane to. Kaji ning raga, Saka busana. sapi kae uduk ya larang kok. Ya ta? Kowe tuman sapi kok nganggo rok ngono. Enak. Lambemu. Lho, pancen iya kok. Ajining raga saka busana. Wong nek sing disawang pengen dihargai. Sing pantes kuwi ya klambimu sing becik ngono lho Mas. Sing tertutup. Tertutup. Ben ketok mriyayeni, ben Lah ketok iya. larang. Aku ki takon, sapi kae ya larang, kae ya terbuka lho. Lanang ya ketok, wedok ya ketok. Kowe ora tau nang pasar sapi sih.
Aku ora tau adol sapi. Ora nyapo sapi kok adol sapi. Pah iki ngenyek nek iki. Aja nesu, ayo. Dadi Kalian nesu. aku ora kudu nesu. Lah iya. Parikan kuwi digenahno, Mas. Piye lho, Mas? Ajining diri saka Lati. Lati, ajining raga saka busana. Lah iya. Ajining diri saka lati, kowe omongo nek kowe meneng ya ora diregani wong. Ngono lho, Mas. Dadi nek meneng Ora diregani wong. uga Gak piye? ora cocok nek aku. Lha kok ora cocok. Kayak dukun ya meneng lho to. Iya ta? Kayak tanpa ngregani apa-apa, rono mara mesti nggawa amplop. Kayak gur meneng tok. Bantu ya, Mbah. Lho tok. Goblok iki suwe-suwe. Iso padakne dukun iki lho. Tahu dukun. Lah terus mbok padakno nek wong ra klambenan kuwi ora diregani, mbok padakno sapi ngono to. Aku ora madakno aku an takon. Ya beda to menungso kali sapi nggih beten nggih. Ya beda no, Mas. Menungso kuwi karo kewan wis beda adoh. Me padha asli. Mek padane ning ndi? Kowe ngerti kelinci? Ngerti? Kelinci ki mangane apa? Wortel, Wortel mengandung vitamin. vitamin A. Enak motone sehat. Iya to? Kowe tuman kelinci kok kacamotonan. Ora enak to? Lah wong nak pengen matane sehat, ya mangan wortel padha. Ya ta? Padha. Kok iso padha kondi ya beda to, Mas? Kewan mbek menungso jelas beda kuwi abab makanan to. Saiki tak takoni, kowe ngerti kewan sing paling sangar dhewe apa? Apa ya? Kowe ngerti singa apa ora? Ya ngerti to. Singa ki panganane apa? Daging. Daging. Singa mangan daging sakmono kae ra tau to kena singa jenenge asam urat ora tau enek to. Beda, Mas. Beda. Nek wong mangan daging terus mesti kena asam urat. Nek kakean kena asam urat. Lah nek sapi ora ngarah. Iki beda, Mas. Beda wisan. Ora iso ya padha. Padane ning ndi? Kayak singa ya kena lho, kae. Kenake piye? Kayak wis tinggi asam uratnya sampai stroke. Kok iso? Lah mlakune kaya ngene. Singa. Bocah iki kae mau nyerek kali aku kok, Mas. Lha wong iki lho, kok takon ajine diri. Iki lho ulang tahune Pak Tandur. Kowe Pak Tandur ulang paling tahun tidak- Pak Tandur gundulmu lho. Ha iki apa iki? Niki ulang tahune CV-ne Pak Tandur. Lah kowe ngerti omong teko ndi-ndi? Ndoro. Mbok langsung tes apa? Ulang tahun apa? Ulang tahun CV-ne Pak Tandur BSI. Lah kok nek kowe ulang tahune? Duh. Mbok anggepi ulang tahun anakmu tapi nganggo kue. Ya CV-ne ora, Beta Besi Indo Prima. Beta Besi Indo Prima luar biasa dirintis mulai dari nol ngantos sukses kados ngeten iki nggih Mas. Betul, Mas Dodo. Ngoten iki, wong nek kerja keras nek pengen sukses, yo enek prosesnya Mas. Kados panjenengan Bapak Tandur kita. Betul. Wonten berapa titik menika? Loh, banyak, Mas. Banyak. Cabangnya. Cabangnya ada 6 cabang. 6 cabang, gitu. Luar biasa. 6 cabang. Menika proses masuk. Napa suksesnya niku proses. Mboten instan, mulai keloro-loro. Ngono. Jadi orang langsung sukses ning dhuwur. Wong nyawang kan, wah kalau Pak Tandur penak wis sukses, usahane maju. Ora kaya ngono. Enek peribahasa ya Mas. Pripun. Roda itu berputar. Jadi roda kehidupan itu berputar. Saka ki wong ki ning ngisor, saka ning dhuwur. Jadi kowe dhewe aja mentang-mentang. Saiki kowe iso sukses, wong ki berputar terus Mas rodane. Betul. Ngono lho Mas. Lah roda serep kaya ora berputar. Kaya meneng ae nang nggon. Kok iso roda serep. Jare roda mesti berputar. Maksudnya ora roda ban ngono ki ora Mas. Roda alam. Roda kehidupan. Roda alam lho, roda alam. Alam di donya duit ban to. Udi berarti. Alam kudi lho to. Lah kok nak nambal ban piye kuwi? Badhe nambalke roda alam. Nek pengen nambal ya gawe ning Simantok kono. Tak lep-lep pisan. Maksudnya ki ora ngono. Prosese wong urip lho Mas. Wong urip iki sok kalohe ning dhuwur, sok kalohe ning ngisor. Ngono lho. Ya, nek kuwi mesti aku kadang yo dhuwur, kadang yo nang ngisor. Kuwi apa? Lho, Kuwi jane ngrembug apa? Lah iki lho ngrembuke ngisor dhuwur kok. Maksudnya kowe iki sing mbok rembug kok ndek bengi to mbek bojomu to. Gak liyane. Mas te wong urip iki aja sok sombong, aja sok kemlinci. Wong urip iki wang sinawang. Berarti aku nyawang kowe nyawang aku. Wang sinawang. Maksudnya wang sinawang niku aku ndelok Mas Dodo uripe penak ning urung mesti Mas Dodo ngrasakne penak. Oh, nek niki jelas gak penak. Jo. Gak penak. Gak penak lah kowe. Gak penake piye? Alah lagi disawang ngono tok wis gak penak nek kowe. Kok iso disawang ra penake piye to? Kula nyawang niki isin kok. Kok isin? Lho paling tidak elek kaya apa, ireng kaya apa. Wong ki kudu urut to. Urut upamane. Dhuwur sik. Sirah, Sirah, gulu, awak, sikil. Aku ya urut to. Urut to ki? Ora iso kowe bar sirah langsung bablas awak. Gulumu ndi?
Lha iki gulu to. Duwe gulu kok ndangak rekoso to. Duwe gulu enak ngene lho. Ya padha ae aku ya iso ngono. Ndi? Lho katut awake kabeh iki lho. Iki lemak tok kok sok lambemu kok sok. Kok bangga mendi lemak kok ya. Wong sak seragam lho, sak werna lho, kok ora iso rukun. Mongko nyuwun sewu lho Mas. Iki kula buka teng mriki. Kados pundi Mas Dodo? Kula kalih Mas Komet menika kados dulur. Entene kula nggih enten Komet. Betul. Ibarate kula omahe Komete dadi gendenge nutupi kancane. Ora kaya ngono. Malah buka wirang. Buka wirang ibarate aku dadi pom bensin, awakmu ya ngono, kowe dadi WC-ne. Dadi ki awake dhewe gandeng ceneng, Mas. Gak premium to. Lah nyapa dek ngurusi premium barang? Podeklet ngono. Mosok langsung WC. Saiki jajal to, nyuwun sewu. Sampeyan nek ning nggone pom bensin niku sing digoleki rata-rata napa? Kamar mandi. Kamar mandi. Nek perjalanan adoh mandek pom bensin mesti saya digoleki kamar mandi. Kamar mandi. Oh, Ora iso. Ora iso piye? Bojoku kae anggere lunga adoh tak pampirno pom kudu pipis ya ora gelem kok. Isin. Isinya apa? Pokoke jalukane wis pokoke mandek nggon sepi ngono. Jalukan ndelalah pengenane nggon sepi. Nek omah urung dibangun urung dadi. Iya. Senge kan padha nutup ngene. Iya nek sange. Nguyuh nang kono gagenan. Lah kok iki aku kalau wis metu kalau aku. Kuwi nguyuh apa motor Alfa jane kok tok jane apa? Tungakne. Ya nggih. Salam-salam ya urung. Nggih. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Ya Allah. Ini lho, Kyai sekarang mriki lek pandemen wayang niku kuwata lho Mas. Wah, tumplek-blek. Samenten kacair. Sekarang piye to? Sekarang niki desane. Sekarang to. Iya, kecamatan endi? Lo ceret. Lo recet. Lo recet gitu wis. Lo ceret. Lo ceret. Iya ya. Awake dhewe iki ning kene bolak-balik daerah Nganjuk niki sering. Rene urung. Yo nek rene lagi pisan iki. Bapak Ibu ingkang mirsani teng mriku, pripun Bu? Kabaripun? Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gumun aku kalau piyayi ibu-ibu kene Mas. Ngapa lho? Yamene kok yo urung turu. Kok ngene tontonan kaya ngene kok turu iki lho. Lah sesuk iki terus tangine karipan nek masak piye didukani karo bojone. Ah, kowe sing gak pengalaman. Gak pengalaman piye? Saiki bakul sarapan akeh kok tuku no. Kok yo jagane ibu. Aku kok modeleku mbok srekali terus to dina iki. Ora nyrekali, aku ya omong apa eneke ngono lho. Iya. Nek ra bener tetep tak benerno to to. Iya. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki sami sehat nggih. Alhamdulillah. Kompak-kompak lho Mas ngene. Ning wong-wong iki dirasani ora krasa. Dirasani piye? Mugi-mugi sehat-sehat lho. Wong lungguh kene iki wis mesti sehat to. Nek ra sehat ra ngarah ning kene. Mesti nang rumah sakit, periksa, pijet dan lain sebagainya. Caki suwe-suwe nyolot omongane Mas. Nyolot to. Wong penonton kok penak-penak nonton wayang mirsani wayang Lah, kok iya. mbok ning rumah sakit. Sing ra penake sampean kuwi lho. Ya kowe dhewe to. Wong karuan padha sehat gak? Sehat nggih. Goblokmu kuwi lho. Wis mesti sehat delok wayang. Nek lara nyapa delok wayang. Mas. Maksudnya ora ngono Mas. Maksudnya sapa? Maksudnya ki wong Jawa ki lamis-lamis lambe gaplak semanak karo sapa wae. Ning aja kelamisen. Kelamisen piye? Elek. Kok iso elek? Sehat sedaya. Lho, iki wong sehat to. Mugi-mugi sehat ya. Lah nek ngono bener. Ya wis tak tampa nek iki tak tampa. Tampa wis. Tak tampa. Mbok tampa ya apik ora ya rapuh. Pripun ingkang rawuh teng mriki sedaya ampun ngantuk dereng Bu. Lah, dalah. Mbon ngantuk dereng nak ngantuk mesti turu. Wis ora usah ditakoni. Kowe iki piye to? Wong ngene iki wis ngenteni endi to Komet dodok endi to Mbak Elisa. Wis padha nunggu kalau wayange apik kok mok kon turu. Piye to kowe iki? Iki karcis antri parkir bayar blok. Omongane suwe-suwe kurang ajar. Lho, aku omongan apa enake Mas? Tak tahan. Nek gak trimo, ayo metu. Lho ngajak piye kowe? Lho, aku ora ngajak. Lah terus bocah metu piye? Apa piye? Rono lho aku tak rono. Wani kowe? Sopo sing wani? Kok modele mendele karo ingsun? Kowe nak nesu bokong tok to. Omongane ra penak. Ra penak kurang ajar. Ket mau ngece kula terus Mas. Ngece, jare raimu kayak silit bokong. Ora men sampean. Oh bokong kok sok silit iki piye to sampean? Ya dulure. Aja nesu no, Let. Kowe aja nesu, Let. Ki malah nemen kowe. Apa ta? Sampean terus ngenyaku, sampean ngenyaku ora masalah. Heeh. Ora ngerti sejatine sapa aku to. Iki lho, Mas. Oh, lah sapa? Elek ondah ngene Mas. Iki lho. Elek ondah ngene iki aku cek anake kaji.
Jaluk sepura Mas, jaluk sepura Mas. Yo maaf. Tak sepurani tapi coba baleni. Ndak kualat ya. Anak kaji. Lah aku sing tanggomu ora ngerti berangkatnya kapan to. Sing ngomong berangkat sapa? Ndak mau kaji no. Kaji Pakku jenenge Sukaji. Wadah, cekane. Ampe miso ta? Sukaji to. Nggih, namung saged derek dedonga kagem CV BSI nggih Mas. Betul. Mugi-mugi, CP apa? DSI, DSI. DBI, Allah. DBI. Ditanggap wong ora ngerti kok. Wesi ngono lho. Timbang kowe bingung-bingung wong DBI kok teko BSI sing wah. Sik to Mas iki tak klarifikasi neh. Tanggapan ya ora klarifikasi. Wong urip ki panggonane luput lan salah. Betul iki. Luput kok urut ki. Luput tok. Ngene lho. DBI. Ulang tahun kepinten tahun? 12 tahun angkane 1 karo 2 yang dijumlah menika 3. 3. Kula paring donga wonten 3. Apa itu? Mugi-mugi DBI DBI. ya DBI. DBI tansah berkah barokah usahane. Amin. Mugi-mugi diparingi kaping kalih diparingi kelancaran usahane. Amin. Mugi-mugi DBI saged bermanfaat kagem sedaya warga mriki. Amin. Apa kowe pengen aku apa nek? Apa ngono tok? Lho. Lah kowe apa donga? Lah umume wong donga ya ngono to. Ha lu donga rung karan mandi donga kaya Lho. ora kulaan mbok dongane sing akeh sisan. Lho. Lah aku telu ya apa kurang? Telu. Ya kurang no. Lah apa dongamu? Ya sing penting Pak Tandur sekeluarga sehat Heeh. dan sugih. Lha ngono. Lah iki omongan iki ya kelamisen. Heeh. Wong sugih iki ra cukup, Mas. Sing penting kuwi ya, Do. Lho nyuwun sewu Pak Tandur pados pangupa jiwa, pangupa jiwa gitu. Kuwi tujuane siji kanggo mintero anake, kuncine kanggo anake malah kon pinter. Sing Betul. penting ki pinter, kaya Mas Akbar ki pinter. Sugih ki keri. Jarene pathokane wong dede lah, pathokanmu sing penting pinter ya ora masalah. Lho, aku karo Mas Dodok padha, Lho, ukurane monggo. wong iki pinter. Pinter. Aku ora. Sugih keri. Sing penting sugih sik. Lho. Ya pinter Mas Dalang iso ndalang kaya ngene perkara pinter. Karepmu nek karo Mas Dalang duwe to. Lho. Lah kowe cek ngomong sugih sih maksudmu apa? Ya Maksudmu sugih apa? penak to wong apa-apa duwe kok. Lho. Piye to iki? Lah kowe iso tanggapan wayang ning kene gak dibayar. Bosok wae. Ki nanggap ki mergo sugih duwe. Kok iso teko bayaran ben iki Lho apa to? wis mulai minder wae. Sing minder sapa? Ora iso berkata-kata wae. Wis cukup wong sugih kuwi. Yo nemen to. Ora iso Mas, kowe sugih sundul langit nek kowe ra pinter diapusi wong bosok kowe. Apusana. Lho. Los. Lah kok malah kemlelet to Mas? Lah ya. Lho, lah wong sugih mbok apusi apa piye-piye wong duwe. Sesuk diapusi, aku sesuk dhewe duwe. Wong sugih to. Kowe nek ngomong karo wong pinter, hati-hati. Loh, wong pinter ta. Wong pinter wong sugih. Pinter sugih. Alah. Pinter ngomong to. Tak omongi Mas. Heeh. Kowe apa pepatah tahu ngerti apa ora? Ora tahu. Lho, iki ngomongi. Enak pepatah Lah ya aku mengatakan ora tahu ngomong pepatah. pepatah ning gone sekolahan mengatakan Ya. tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Omonganmu sing apik to. Kowe teko rejo soe bingung kok. Nuntut ilmu teko Cina. Apa belajar apa kowe sunggok, Kang? Sing apik, Kang. Oke. Pat kae. Ayo apa omong apa? Aku pakai kowe sundgokonge. Ya panggah apik sugih. Malah sing bermanfaat ki wong pinter, Mas. Manfaate apa? Lah saiki lho digolek nyuwun sewu Mas Akbar. Digoleki perusahaan gawean apa kuwi malah sing digoleki wong pinter-pinter, ora enek Nek wong bodoh. sugih gak digoleki. Ora digoleki to. Ora masalah kowe sugih kok. Monggo golek wong pinter ora masalah. Sing manfaat justru wong sugih. Kok iso? Lah nyun sewu kados Pak Tandur. Pak Landur. Umpama enek masjid sing dibangun urung dadi. Ya. Mergo aku sugih. Hah. Wene sumbang bermanfaat. Langsung Enek mbok bocah ora iso sekolah gara-gara biaya, sumbang langsung. Bermanfaat. Sugih lebih bermanfaat wong sugih to. Weh. Mula bengi iki nek iso tak sumbang. Wah, DBI mbok sumbang. Lah tak Tandur tak sumbang. Wah, berarti engko mulai gak bayaran, Mas. gak bayaran kesugihan Ora, kowe. Wis sugih kok kowe. Wis sugih kok Wis kowe. sugih ora usah bayaran. Upama. Ki mau kan upama to. Ambil Mau upama. Lah aku sugih nyapor rene kok ya.
Ya ra. Alah wedi. Apa wedi? Wedi. Oh, Pak Tandur karo aku pelek kok. Wah. Jenengan sampean karo panjenengan Bapak Tandur Sak sekolahan to biyen aku. Pak eh, Tandur iki STM PGRI. lah kowe Aku dodol. kuwi ora sak sekolahan to. Sak sekolahan kono aku ngeyel we. Kowe nunut. Lu sapa aku Nunut gak tau sekolahan kowe. Iya nek. Berarti wis hafal kali panjenengan Bapak Tandur. Pak Tandur. Ingkang pundi piyayine Bapak Tandur? Endi? Nang pundi? Oh, enten. Oh, Pak lele. Pak Tandur. Matur nuwun. Tandur menika saking tembung nggih menika Ngicir. tandur. Heeh. Tan tegese apa? Ndur tegese napa? Nggih, usahane tansah maju ora bakal mundur. Wah. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Alah, Kok gaya terus modelmu lho. Samlete nak mlaku ngono to. Angger sok pinter kok terus pikange bengaken. Mlakune mekeh-mekeh. Mugi-mugi wesine tetep atos. Lho, mesti gembok ya telo. nek wesi ning ndi atos. Tas potlok iki bocah iki. Kowe iki lamis ngono kuwi jenenge. Ayo, Lamis. tanggaku lho, otot kawat balung wesi. Tak demek ya gembok. Piye lho iki? Tanggoku dhewe. Jenenge padane rono ya beda to, Mas. Lah aku nek omong berdasarkan fakta. Fakta. Iya. Menghibur dalam acara ulang tahun. Heeh. Mugi-mugi Heeh. napa sing diulang tahun ini menjadikan ladang dalam pekerjaan yang barokah. Amin. Amin. Saged bermanfaat untuk nganjuk pada umumnya. Amin. No, niki cabangnya kan kata. Banyak. Ada 6 cabang. Nggih. Cabang. Kangge sing mirsani apa dongamu? Wis ngono kae. Gen. Lho. Kok iso ngono kae gurane Ngono lho. kae piye to Kayak iki? Mas Dodok mau lho. Wis kowe aku repot ya. Lho. Repot mau apa wong kowe ya padha ngadeke Lah kene engko nak lho, wis Mas. padha nanggap tak dongakne. Iki ro nanggap Pak ya. Iki berarti anu Mas, Perhitungan. materialistis. Betul, matrek. Sing dipikir hanya uang. Wong ning donya ki ora cukup nggo dhuwit, Mas. Lho balik sugih nek iki. Ayo. Balik nek. Ayo tak encepno ya. Tegese ngene lho, Mas. Piye? Wonge paling gak awake dhewe wong Jawa kudu ngerti Jawane. Iya. Rene iki ora minangka dhuwit paling gak ya silaturahmi. Seduluran. Seduluran golek dulur sing akeh insyaallah rezekine ya kathah. Nah, kuwi ra omongane wong lamis to. Ngono lho. Wong ditanggap wis mesti omongane ngono-ngono kuwi. Nek aku ora. Kowe piye? Mergo siji job, loro tanggung jawab. Telu, ya eneng duwite. Nak renek pilih liyane to. Jenengan benjing tasik wonten iki, Cok. Cek besok. Lah kula prei piye? Masalahnya piye kuwi? Prei urusanmu Lho urusanmu to aku Ora iso. mlaku Lho, Lho. sampean diingi main. Main. Ningki main. Main. Lah benjing tasik. main. Lah aku kok prei? Lho. Yo karepmu wong nyange dhewe-dhewe kok jope dhewe-dhewe kok. Tanggung jawab ya? Tanggung jawab. Lho kok iso tanggung jawab? Lah aku kok soprei? Lho. Sik to. Udun semak ki lho piye? Tun cuma dasmu. Omong kancane dilokne. Ora iso nek iki ora iso mbelani kuwe aku. Ngene lho Mas, wong rezeki ki wis enek sing ngatur. Maune catetanku karo Ki Akbar. Ngono ki. Ning Ku sapa? ndi? Wani sumpah. Ayo. Sumpah opo? Nang gamongan ayo. Gamongan endi? Gamongan Bojonegoro. Tambah rejo. Heeh, kita umumno nang live streaming sisan. Dan tok batal. Batal to? Batal. Lah sampean kok isik manyang? Hah? Kok isik mayang? Sesuk ning setren kene Lah angguran. iya, kuwi jane kudune yo ngejak kene. Oh. Awake dhewe yo batal. Padha batale. Aja kono oleh ijol kok. Heeh. Rai mau Oktober loro batal aku. Ya disyukuri sing iso kena nggo leren. Ya. Ngono lho, lah nek Oh. batal kabeh lah kuwi ngresula. Ngono. Iki awake dhewe ora dhewean lho Mas. Heeh. Enek bintang tamu liyane. Sik sadurunge awake dhewe. Piye? Ndase awake dhewe kudu delokne mergo apa to? Ya maksude sak perangkate. Awake dhewe ndas sak perangkate iki melok. Iya, berarti sarik. Kami tuwa. Jama kok kelarono. Maksude ora perangkat desa Gak to. Seutuh seluruh Tubuh. Berarti sedoyo. kucing karo Wonten permintaan. apa? Ning mergo aku nglegani sing anu ngersake gitu. Ngormati. Nggih, Nggih. nyuwune Asmarandono Ah. Deni Caknan. Lah iki lho aku mledosno utek. Nggih, niki wawonten pamundutan.
putrane menawi. Adike Pak Tandur. Oh, derek Pak Tandur adik. Menika ngresake Deni Caknan dibawani kali komen. Ning Sik mboten to, kok lagi krungu iki ta kok Deni Caknan kok bawa. Sampeyan gumun to, inilah kelebihan Udun Semat. Deni Caknan itu warnanya itu dangdut kok iso bawa lho. wah ra Campur sari. MP3. Tapi ini bisa, Mas. Jajal. Loh, luar biasa tunjukkan. Bawa Deni Caknan. Bawa Deni Caknan. Saithik ya Mas ya. Yo komplit. Ojo. Lah ngopo? Nanggap sone. Aku kabeh tak perhitungno Mas Asmarandono Mas. Pelok slindro. Oh iya ya. Barang pelok barang. Barang sapa? Yo barangmu, barangku kok barangnya kabeh. Iya. Iya. Cara petek dhuwuring ngeyel terus. Wah. Iya. Bawa Deni Caknan. Uang sing tak tresnani. Kok yo iso lho bocah iki. To meneng ae golek dhuwit kok. Ngomong tak gawe sandaran ati. Deni Caknan ora. Deni Caknan lagune. Iki Mas Akbar urung karuan iso lho, Met. Oh lho. Opo to iso niku? Cepet lho. Lambemu. Kowe ora gara-gara Mas Akbar ora iso teko kene lho. Yo lho. Iya. Mbak aja satrusa yangku. Ndase botak Pak. Iya. Kok iso Mas. Ayo wis. Ayo wis piye terus e? Masalahnya aku lali to. Wis kadung penak lho. Penak kowe bayar. Berarti kowe ngrungokno. Ya Allah, Met. Kok ora dijangkepi ngantek bar to? Karo kanca kok perhitungan ya Allah. Kowe gak ngelingi to. Anakmu sekolah sing nyangoni sapa? Aku. Anakmu wis tak anggap anakku dhewe. Wingi bojomu ra ndek dhuwit, tak sangoni, Met. Wong bojomu wis tak anggap bojoku. Bojo dianggep. Maksudnya dianggap sedulur dhewe. Nek sedulur gak apa-apa. Wis tak anggap sedulur dhewe. Ngomong bojo dhewe ya kak perayaan malah. Kunci. Ya terusno. Mbak sakmono ya. Jasa trosa yang ku. Kok iso Yo tumanen. Matane loro. Iki lampetan. Apa salah? Nulungi kowe. Loh, dipangan. Ih, gila nih. Ih, najis mungkul aja. Ayo wis lali tenan. Ngono lho, Mas. Ya kowe pun Mas. Sementing awake dhewe minangkani apa sing dadi panyuwunan sing digawe. Ya. Iki ditanjake melih wonten Mbak Mbak Elisa. Elisa, di MC ini no. MC ini, Mas. Ben gumnya MC ini no. Sing njaluk bayaran nek. Ora. Bangeten kowe. Sojo. Oke, so. Sapa saiki? Tik. Menang. Kowe. Ah, di MC ini. Ayo telah. Caki licik kaya ulo. Wis telah. Di MC ini. Apa nadanya apa? Jack Sadroa. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Sing gak baik sapa? MC jembuk bantah nek kowe. Kowe tak cipok korangan lho Ojo sesuai. ta wingi arung mari kok. Lah ya beno dirungokno sing becik sing penak. Nah. Apa nimbali bintang tamu liyane. Betul. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Supaya malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Priket kupinge. Priket gundulmu apa ki? Caki kok ganggu terus ya, Mas? Ora aku ndemekmu lho. Tak panggilin bintang tamu yang selanjutnya, Co. Artis yang berikut yang mempunyai paras cantik yang istimewa. Mempunyai berat badan. Cangkeme wayahe ngerok arit. Ali-ali. Wis rada gede lho. Yo. Artis yang mempunyai berat badan itu 65 kg. Panjang tangan 5 kilo. Panjang kaki 7 kilo. Mempunyai goyang itik yang tengil-tengil. Wijane apa? Wonten sinten menika wonten diajeng ayo Elisa. Hey.
Sip. Selamat malam, Mas Akbar. Selamat malam Mbak Elisa, ketemu lagi ya. Oke, panggil malih. Terima kasih sudah menepati janjimu. Kok janji saya? Loh, kan tadi malam katanya kita mau nongki, mau ngopi bareng. Ngopi bareng. Iya, akhirnya iso ngopi bareng itu Iso tadi. ngopi bareng ya tadi Iya, sore. matur nuwun ya. Sama-sama. Sudah Iya. menjadi kewajiban saya jika Mbak Elisa main ke Nganjuk, saya yang menjamu Mbak Elisa. Nah, bareng. ngono ki lho aku senenge. Kan iki dadine Senenge. bongo aku nek iso tekan kene. Bongo ya? Bongo, bongbong, seneng remen. Bongo. Iso ke panggih Mas Akbar. Terus iso ngopi bareng karo konco-konco. Heeh. Seneng. Sharing tukar pikiran. Sharing tukar pikiran, menceritakan banyak hal. Betul. Saiki yo iso sowan ning gone Pak De Tandur. Pak De Tandur. Seneng aku lan sedoyo para warga masyarakat kabeh do melupu. Masyarakat. Incang. Senadyanto aku Yo. mau ora Weh. kudu ngarep. Aku tumburi ya. Heeh, betul. Turi. Heeh. Ora surem. Tapi ora masalah yo Pak Tandur. Incang. Sing Yo. pentinge Iki aku iso sowan Pak De Tandur. Amin, Saya amin. keringnya nang ndi ta iki? Loh, kok sekring bareng loh? Saya kering iki jeglekno ben meneng. Nganggap listrik iki. Dan nek ngomong rene spasine belas kok. Ya ben rungon-rungono. Santi to kadang pecuwatat. Omongane. Bah, wengen nyek. Iki mbakku dhewe lho. Niki Kok iso mbok lokne omonge ting pecotot? Sumpah Mbak dhewe. Mbak no. Mbak kok ngopi bareng. Loh, kan ya sudah menjadi kewajiban saya nek ada tamu dari luar kota saya menjamu. Gitu loh. berarti ndek dalu jamu to. Loh, Kok dek dalu jam. Dek Dalu itu tanggapan bersama Mbak Elisa. Tadi sore saya menjamu. Oh, Aku dijamu nih Mbak Elisa. Saya menjamu Mbak Elisa. tak Kita jelas. jamu bareng-bareng. Oh, bareng. Jamu bareng-bareng. Wah, gak kabar-kabar. Lah nyapa kok kabar? Gak ngerti ngono digaduh bareng. Rumah samu panganan kuwi digaduh bareng. Anu, Mbak Elisa to nggih. Ya, kamu yang itu ya. Enggak, apa salah Lah, satu lupa. yang ada di Bima Sakti itu kan? Apa kuwi? Komet. Angkasa. Kok bisa kamu makhluk sana sampai sini nu? Iya, kamu Kok bisa kamu? Bisa saya kecer. Apa enak ngono. Ini bahasanya tuh Indonesia tapi agak keluar pulau. Aku Mas. lho keliling Indonesia, renek sing kadang pecotot kaya ngene iki. Ini kelahiran dari Sulawesi Yo, makanya kino, bahasanya iyo, beda. Aku lo berusoho. Riso. Riso. Ben iso ngomong Jawa. Oh, berarti ada perbedaan kali anu bahasa Indonesia saya ya. Kok gimana apa bedanya yo? Bapak-bapak sedaya bagaimana kabarnya? Kados pundi pawartosipun sedoyo? Sami. Engkang wonten ngajeng. Wonten ngajeng. Hei, Kok kaya tahu krungu. aku malah kayak tahu ngerasakne. Engkang wonten Bener-bener. ngajeng. Apa salahku? Apa salahku? Sedaya engkang wonten ngajeng. Wonten ngajeng. Ya ya. Engkang wonten ngajengan. Duh. Ya aku salah apa mbok jotos iki lho. Kene ngesakne nak kowe gak aku. Piye ta Mbak Alisa iki kok. Ojo. Oh Oke, ngeri ya. Mboten niku mah wonten wingking lan wonten ngajengan. Aduh. Sedaya kemawon mugi-mugi pinangge wilujeng. Hop. Wah. Ora sang nggo ngajengan. Repot Ngajengan lho iki. Tanggapan pisan sampai KUHP. Loh, depan itu apa bahasa Jawanya? Depan tuh ngajeng. Ngajeng. Iya ngajeng. Lah, Nah, orang Hei, ngajengan. ora sabut erok nih. Itu. Wonten ngajengan. Kali wonten ngajengan. Trayu ra iso to. Lah, mari. Pun ngeten mawon. Asli ndi to? Sedaya ingkang sampun jengat. Nah, kok jengat iki to. Kan Jengan. sampun rawuh. Sedaya kemawon ingkang kempul wonten Odoh mriki. kuki. Kempul. sedaya ingkang sampun makenong. Lah, Mangempal. Mangempal oh malempu. ngerti aku. Nek dadi Ya, Soalnya iya, ono iya. dari luar Jawa itu beda. sedaya. Iya. Sedaye. Ya ngapunten lah, banyak ketul atur, anggen kula Kok matur. iso enak kental ki apa Aku to? gak mau ngerti kene tok kram lah. Loh, Ini inilah. ngapunten
Suasana bahasa ya kaya ngene ya Mas ya. Ini orang Sulawesi yang berusaha belajar bahasa Jawa. Sulawesinya mana? Saisone mung setetek-setetek. Loh. Setetek. Cuman sedikit Kowe pokok tau roh ora? sedikit aku Tahu. belajar dari saiso-giso sakaduk-kaduk. Titik-titik. Boko setetek. Allah. Lah kuwi tetek sapa ya? Tetek kono gentek. Jes. Anu Sulawesine pundi Mbak Yu? Seko toli-toli Tok. jakomek. Hah? Enek tokone disetel-teli. Onten mengki kalih lambelu. Lambelu dhewe. Kok lambelu? Lah. Lambelu tok ora nganggo dhewe. Lah. Lambelu tok. Lambelu tok. Ya. Lah saniki domisili. Domisili. Kowe ya melok pating pecotot lho. Domisili. Domisili. Wonten Ngayogyakarta. Oh, ya. Yang Yogyakarta ngoten piyayi mriku mboten bingung sedaya. Hah? Ora tau omong Dek karo tanggane. Boten sampe niku kan udah ada yang namanya Google Map. Tinggal dicatat aja mau minta ke mana gitu. Misal mau ke Lambelu, tulis aja Lambelu. Nanti dicari dewe. Nantang, Ketok, nantang. Jembeng. Soyo gene. Kok iso jembeng. Kowe sok jembeng lambe Lah wae. iya, kita urusane Mas. Nantang kita iki. Nantang. gimana? Sabar toh, sik toh. Anak. Aku ora betah. Wong lanang iki tulang wedok tulang rusuk wong. Kok iso ora betah lho? Gak betah tenan aku. Lah gak betah kok kene mbok singkat Lah iya, nyapa? mari ngajengan wae lho. Tapi kok nyuwun sewu ketinggal. Niki nyuwun sewu saking Jogja ya Mas. Heeh, Jogja. Jogja. Madhep rono Mbak. Apa? Wah, Katinggal apa? wah, pas. Apane? Apanya? Mirip aja. Kok saya mirip apa? Mbah kaya jodoh sampean karo kene. Duh. Tenang, jodoh kok mau wekso ngono Sing to. tak delok ki ati-atine padha karo Mas Akbar. Apa nih? Aku karo bojo kene iki lho Mas. Godek, Oh Simba, anu, Simbare godek-godek. Bojoku yo godek tok kene. Oke sak rai kok. Wis jane wong apa munyuk. Wis sak rai lho. Kan aku rabi karo ndruwo. Walang aku. Bemo. Maksudmu ki lho piye? Maksudnya ki ati-atine godeke ki lho enek Ya, ya, kemiripan terus. biasane jodoh. Masa gitu? Lho kuwi kok penggone mbah-mbahku. Apa biyen. cecek to? Heh? Cocok. Cocok kok. Dadi bojone cocok. Ya cocok to. Cocoknya piye? Ya cocoknya chemistry ngono kita ya. Jajal Iki dadi apa to? Jajal, upamane sik mang perkara godek to. Iya. Komen dolan godeke. Dolan, komen dolan. Momo sinden sing cocok sak riyen iki ndi? Sing godeke sing padha. Godek kok Oh ndi? iya enten iki. Sing ndi? Sinden sing beda. No, ora. Anu sing pinggir kiambak Mas. Wow. Godeke sami. Padha. Kowe sing ketinggalan. Lah nyapa? Lah aku karo kene ndek anak loro. Terus maksudmu Mas Maksudmu Akbar piye? Cocok Heeh. karo kene. Cocok. Lah kene dadi apa to? Ya, Dadi apa ki? Sinden. Sinden, bintang tamu. Ya, Yo. Laris ya? laris to. Sing kono. Dalang. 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 Jopo Laris. ya laris. Wah, lah kuwi Iki cara dadi Tumbuh oleh tutup. tumbuh lah tutup pas. ning ngesakno. Kok ngesakno? Lho, anake oho no kuwi. Oh ndasmu no. Kok iso oh. Tinggal tanggapan terus radio peni. Bapake laris sing wedok bintang tamu rono-rono anake ngene. Mana papa? Mana papa? Mbok golek wong nganggur. Oh nganggur. Dalange lo waris. Mas Akbar golek wong nganggur, kene golek wong nganggur. Terus Kaya to. Aku. Monggo Mbak nembang, Mbak. Monggo piye kok sore so? Apa? Ya nembang to sinden itu Dembang. nembang. Iya ini Kak. sekedap, Saus sekedap. pangilepur. Apa? Saus panglipur. Ya, itu maksudku. Kagem sedaya ingkang sampun wonten. Ojo cepet-cepet. Oh iya, Cepet. kagem sedaya kemawon. Kagem sedoyo kemawon. Kawula ngaturaken Kawula ngaturaken dumateng keluarga besar Bapak Tandur. dumateng keluarga besar Bapak Tandur. besar kok beser. Besar Bapak Keluarga Tandur. beser. Aduh. Jan. Aku untuk bojo kene nang rong dino perot kabeh. Dah, dah. Bapak Tandur. Shh. Iki ndasku ngelu dicomplok gak lho. Aja coplok langsung dimentik. Malah nemen. Monggo badhe ngaturke napa monggo. Mungkin salam-salam dulu, mendoakan dulu Mbak Elisa. Lah, kalau salam lah untuk semuanya saja. Ya. Sedoyo Purwargo yang sudah wonten mriki lo cere. Lo recet.
Lo ceret, lan sedoyo mawon. Sedulur, sederek. Wonten nganjuk lan ingkang nonton live streaming nggih sedaya. Ugi sedaya ingkang sampun meletek. Kok meletek. Meletek. Ya. Ora terjemahne. Sedaya kemawon FMA ya. Waduh. Iya. Iki ngopo sih demek-demek? Kenapa sih kamu demek-demek itu? Enggak. Mbak aku loh. Harus kamu jaga kehormatan dan marwahnya. Iya. Aku paham. Kalau nggak jodoh nggak boleh pegang kan katanya. Syukurin lu. Coba lihat, jarinya lihat. Kok gitu kata nggak jodoh nggak boleh pegang. Gini. Ya Iya, gini. coba. Ya. Mana? Udah. Lawang jarinya aja tidak lengkap kok. Kok tidak lengkap gimana? Tidak lengkap, ini jarimu kurang lengkap. Ini Kalau pengen Mbak. itu kurang lengkap. Gimana? Kurang lengkap, belum ada cincin dari aku. Mbok, wala. Akeh ra akeh. Melting loh Oke, kalau enggak gitu. semua. Kasih cincin kayak gini Golek pangan Mas. Ya ngasih apa lagu apa? Dapat mendengarkan. Anu mawon. Sing tak aturi bawa langkung rumiyin Mbak Elisa. Oh, bawa. Bawa sekno. Bawa malah meletek kabeh. Mau silindro apa belok apa? Monggo slendro riyen, Oh, slendro iya. riyen. Sakit bawa tenan. Lho, piye to? Wong sinden kondang kalau kok. Lah ngomongnya meletek. Bawa malah ra karuan kok. Lho dirungokne dulu. Ya tak kirim buat Pak Uwais Kangen Sugiarto yang kutan. ada di Surabaya apa? Kangen kutan. Yo Ojo enggak. sepele kaki aku, ojo sepele kanan aku, ojo sepele Sepelekan. kanan aku. Sepeleke. Songo aja ya. Kayak kami sosolan modelnya. Oh. Kami sosolan. Nadyan wujud temong paksi. Aku ya kaya wong. Piye tembungmu ra penak lho. Kaya wong iki jare. Lah kalau mate nak nembang bawa kaya wong. Kancane kok, makane aku meneng nyanyi wae terus ora usah Oh, ngomong iya. yo. Wah, berarti nang omah njaluk mangan yo nyanyi. Terus. Alus manis nang sam Bentar. Apa? Ada yang ngerasanin. Siapa? Itu mbaknya itu loh di belakang. Rasanin piye? Rasane piye? Suaranya kok bayanin. Kamu tahu enggak suara bayanin itu apa? Apa bayan? Nggak tahu. Enggak tahu ya? Nggak tahu. Kamu enggak tahu ya? Suaranya hebat. Apa Mbak? Masa enggak tahu toh? Gak roh. Kok bayani suaranya? Nah, Gak roh. enggak ngerti? Gak roh. Waduh. Asem. Oh, udun semat cok iki. Satu lo tak simak lo. Suaranya kok koyo ngono. Mbak Melisa, Ya. boleh tanya? Apa? Ini kan ada 3 cowok. Iya. Kira-kira yang menurut kriteria jenengan yang mana? Jawab dulu dong. Jujur nggak apa-apa. Jujur apa? Jujur aja. Boleh nih. Iya. Beneran. Bener. Enggak sih aku mau kuliah fokus dulu. Sing arep milih kowe lho sapa? Sing arep milih dapurmu sapa? Terus ada kuliah berang lho. Ya. Umpama. Kowe ngene, aku mau kuliah, aku fokus dulu lah. Nek bledek sambrek bongko kowe. Wow. Bledek kok ngancam. Terus. Bilang dong. Beneran nih. Ya. Ya aku pengen yang dalang lah, masa sama dagelan. Pengen sing delang. Sendelan. Ya lah. Kalau sama dalang kan. Alah, atul bengkok lan kowe. Tuku skincare lho Rasa enggak, juta. rasa enggak sinden iki gua ae. Loh, nyapo kok gua? Enggak ya suwengin jengat ya kita. Ye, Ampemu kowe kok. Pawit. Rasa wenggan kula lana golek isi pedang jenar. Ibarat kata aku tuh mencari-cari manuk yang apik. Manuk yang apik itu sing wernane kuning, Gak mah. seret ireng.
Seleret ireng. Aduh gak masuk. Nek cara kuning sleret ireng seko telu iki sing tak anggap ya iki. Engok Manuk kowe nek seleret ireng. Ala nek wani medun. Itu. Kan wangun kan? Wangun. Ya bangun untuk sementara bangun sih. Cara manuk kan ini apa? Love bed sama ini. blekok. Ini love bed. Ya. Ini love you. Kau usah iri kau. Oh, Kau usah siapa sih iri. ini? Upama Beda. saya burung toh. Iya. Ya burung Gagak lah. kok iso gagak. Gagak ireng. Deplok dasmu. Anu, podang. Ya burung yang lambang kesetiaan itu merpati ya. Merpati. Lambang kesetiaan. Iya. Karena kalau saya sudah menjalin hubungan tidak ada mendua, kata mendua. Wah, cara aku burung. Burung Aku apa? burung anu, perkutut. Wih, mbok rasa burung. Gak nyapa. Ngentekno wit to, Mas. Aduh, Mas Akbar ini apa nih? Ini Burung tolong, apa? Aduh, apa, tolong apa? nih apa? Ya. Lavi ini. Wih ya. Aku malah kono rapi piye kok. Ya, emang Aku beda, ya kan? nang kono ae, Mas, nang kono ae. Ngerti. Rati iki. Gak usah ngiri kalian, gak usah ngiri. Aku gak ngiri belas. Iki bawane tasnya ta nggih? Cek, Masih. cek. Sik, Jal. sampean eling lagu Anu Lintang Asmara ora? Gak eling. Api lali yo. Mas Akbar, kamu punya 2.000 nggak? Apa? Punya 2.000 nggak? Ada. Aku mau pinjem. 2000? Iya, buat markirin hati aku ke hatimu. Sayang. Kamu punya uang 1.500 dah. Punya. Ayo kita ke wartel yuk. Aja keroan ya. Mbak Elisa, Apa? tolong 3 detik hadap ke belakang. 3 detik. Balik lagi. Oh ternyata benar kata orang-orang. Kalau malaikat itu tanpa sayap. Cuma sayang Aku iki kok sok goblok dan tak. Mari, yo piye cah nom-nomin tak piye ta, Mat? Coba sayang, kamu jangan terlalu maju. Kamu mundur. Kenapa sih? Cakepmu kebablasan, sayang. Oh. Diteruskan ya, Iya, Ki, Pak oke. Yagi. Ayo bawane karo wong loro. Iya dong. Oh gitu, Dua tekanti. Kena. Tak golek kono nggon. Saya tau dalang kok diseret dagelan. Sing nyeret sapa? Saya Sudan. cepat saya. Ya, ganti dong. Lah ngono. Mikir tuh. Oh iya mikir. Ya. Ipo bunga ing atiku. Gimana? Oh, ada yang mau jadi dalang. Nggak usah kita haraukan, kita nggak usah hiraukan. Oh, nggak usah hiraukan ya? Iya. Kamu tahu nggak, Las, aku menatap las. bola matamu. Oh, ya? Rasanya kayak oren-oren gitu loh. Yeah. Oh gitu. Iya. Rasanya kayak Las oren-oren. Kamu tahu nggak oren-oren? Apa itu oren? Ya kayak Sophie gitu kan. Jadi aku pengen pay letter hatiku ke hatimu. Iya. Alah, sesuk bayar utang. Oh, hubungannya Sophie karo bayar utang itu. Angkringan lali rong kebayar. Ya ampun. Dalang sopo? Dalang Pak, nanti. rokokmu los ya? Yojo, rokok. Bajiret, rokok kowe. Walah, barbar saler. Krek. Tuh, karma instan gue. Kuwi ya matamu dhewe ra mbok Pokoknya delok. Rokok dalang. tanggapan nyuwuruk dijikok siji ya. Ijen loh. Ora izin. Yuk, lanjut. Dari mana tadi? Nyanding bisa bareng-bareng Ayo, dong, ayo. bareng dong. Harus bareng ya, Iya, terakhir iya, ya. bisa Terakhir kan? bareng. Emang susah sih bareng, tapi kita coba ya. Ya coba ya. Kalau mau Iya. kalau mau bareng bilang dulu, Oke. Mas. Gitu. Ya. 1, 2, 3. Nyanding bisa dadi Nyuwun sewu Mas Akbar. Sik, wis dalang apa? Wis parung. Wis. Pun langsung dilajengaken langsung Lintang Asmara dados. Dalam. Matane. Lintang Asmara duet Mas Akbar. Bawane pedangune kok Lintang Asmara. Lah napa niku pantese?
Sik, kowe iki dadi apa? Mara ning dalang kok iso. Ya ngene iki lho, Pas. Mas Akbar ngene iki. Masak baru iso masakku. Saru to tuh. Jilet. Iki alate kok ya enak Mas. Ana golek dhuwit ya rewen-rena. Iki wis usum saiki. Aduh lanjut nih no pedang kuning no. Pedang kuning dulu ya. Pedang kuning nggak jadi lintang Iya. asmara. Siapa ning ndi? Lah bawane pedang kuning. Loh, lintang asmara nggak apa-apa loh diganti Dang pelek. toh. Sik, lah iki sing njaluk rokok iki pokok iki barang njaluk barang lho. Join lah. Join Rokok siji tak go loro. Kok perhitungan men to? Ya ini buat. Ayo karo kamu ya. sesuanya minta. Lintang asmara ya. Lintang asmara. Dibantu ya. Yo. Yo, dados. Monggo sing Syuting ngaceng. FYP. Yo. Nesela. Aku dadi opo? Sama nganggo ki ya. Iku nek uringe semono ki upile sepiro. Lah, gelem balisane kaya ngene iki, Jajal. Jare kemarin melihat hidungku bagus. Iya, dari samping. Dari samping. Kalau iki yo kebablasan. Oh, kebablasan ya. Ayo, lintang asmara. Ya, Oke, lintang asmara. Aduh, weh. Wah, udah ya, aku kembali dulu. Dadah. Ora iso. Ora iso. Jenengan iso balik ning kene papare jenengan ning kudu iso nglangkai mayite komat. Lho. Ice urip kok so. Kudu iso ngalano satriya loro. Lho. Nantang perkara. Apa sing tak wedeni? Sumingkira dhisik Yayi. Tak tandingane kridane buta loro iki. Sampeyan ngerti aku sapa? Sopo? Aku jenengku Ram. Apa kuwi? Ram. Ram sapa e? Haram. Sing mburi jenengmu sapa? Kula iki, Pak. Ngapik men jenenge. Syukur jebles kok. Aku sesing isin nek do nganggo kuwi. Tak coba. wis to penting cair kok, so. Cair apa ngirang ini ya cair ade. Aku kowe dhewe to. Wes ya. Nggih, matur Ora nuwun. kena mengkono. Situ Perang. Oh, perang to? Perang. Aku kalah, kowe kalah. Terus. Terus kono bergendak. Oh, ngono. Wis turuti engko Kono turuti. dibalikno. Ya wis. Kono sing seti gak kakek pola. Tak tung yuk. Maju. Sing hati-hati, Kakang. Ke taman aja sih yuk. Anu. Ora apa-apa kena aku. Ora apa-apa kena aku. Aji-aji yuk dinggati. Kena aku goblok. Balekno ki piye? Balekno. Lho nemen. Waplok. Nemen piye to kok? Aji-aji yuk dinggati. Aji-aji kok titip. Terima kasih Mbak Elisa. Terima kasih. Wah, Matur lama. sembah nuwun. Iya. Lah, nembe pisan kok. Oh, Meli. Yo anu ditemani Sinden Astabrata. Seli, berdiri Seli. Ayo, sepati. Yo, sepati ya. Ya. Mas, Elok tenan. Gimana? sindir sampean. Oh, lah. Iya no. Sapa ngasih? Seli. Kok gak mikir sesuke piye? Ya. Iki oleh imbo ya pedot kena. Apa kuwi? Ah, iki ya sak merek ya. Kita ya padha wae. Mbak Seli, Dalam bengi kaya ngene sesuk lho dipikir. niku lak urusan meneh ya Mbak ya. Ora Iya. perkara urusan meneh. Tanggoku pola ngono sesuk
pipise wangi lho. Ah, mbok diselang. Semua ada solusi loh, Cak. Hah? Semua ada solusi, diselang. Nggih. Nah, ini Mbak sinten? Seli. Seli. Nggih. Pun tepeng kali. Tepeng. Lah wong kanca lawas lho, Cak. Konco plek. Kanca plek. Ah, mumpung kanca pelek ya to. Pelek kok pelek. Aku ora kesususan ta, Pak. Mumpung kanca pelek. Nah, sampean ngaturin apa to? Paling gak lagu yang berdua. Seli dan Elisa spesial untuk sedaya ingkang sampun mirsani. Seli iki bocah iki wis dienggo mbah-mbah biyen lho. Apa ya? Angger lho iya Mbak, gak ngerti to? Angger ngundang anake Seli nak. Seli nak. Wis seli. Seli kok Seli. Kok iso seli sih, Cak? Lah Tanganmu wis sopo. apa iku? Jualan kok dikudang. Iya, oh padane. Apa yo berdua yo lagunya? Nggih, lah niku wau wonten pamundutan apa? Oh, anu Ding, tadi bawonya belum diteruskan nok podang kuning aja. Oke. Oke. Kalau kita mah sudah dari kecil ya teman ya. Iya. Aku ora repot tak siri. Kowe lho kok pengen ngomong siri lho siji nggih perkara terus kok. Lah, aku ngono kuwi to. Kene yo aja kalah karo grup kene nggih dhewe lho. Nah, jajal ya apa, Cak? Friend, Halo. Ih, apa tuh kita juga bisa. Nih. Ya apa sampe Iso malah Aku gak kompak ya. Tapi rasane matuk. Ongko. anu ya, geraknya tunjukkan kekompakan kalian berdua. Oke. Disamakan. Kalau kita mah harus kompak ya Harus. teman ya. Goyangnya harus sama, goyangnya Oke. ya. Siap. Bokongnya mbok biasa lu ra iso to, Duk. Iki ngono ancang-ancang lho, Cak. Walah. modele kaya ape mencolot kodok. Aku angger ngira. Yo, podang kuning nggih. Heeh. Nah, siap. Ngawiti lagu ya kudu ngene lho, Ya Cak. ya. Ya, begini ya, oke teman. Iki cara tekak iku duwe tek-tek. Putar musik. Yo. Yo. Iya. Aduh dong. Kene aja melok. Kene grup dhewe. Bodi, Aja melok. penake tapi. Sampun pedodel. Sing gerak yo melok. Yo yo yo. Awane omah wis ora kerasa. Urat anggoleki sing tak sayang. Mubah-mubah midarenggonku goleki
Emang kita itu sahabat semana. Iya piye Nak salamanmu lho. Piye salaman. Salaman. Lah piye. Barep nyapa. Makasih Mbak Elisa, Anu istirahat dulu. Mbak Sally istirahat dulu, makasih. Yo. Iki